Aku jadi terkenal sa Indonesia gitu. Sambil menotal Pak Sanyone iki jumlahe pinten iki wae Mas 13. Terus kenapa kok goleke mung Sanyo tok ya, lesane apa mergo ringkes apa mergo jane yo tadine oke masalah anu ringkese karo Sanyone. Waktu misalnya masalah waktu ora bakul kerdus apa bodong ya nek ini... sing liyane rowo bapak ini apa jenenge bapak inggon badine sithik kesel tenagane entek bensin dadi iki entuk e golek sanyo iki mergo golek sing simpel ya. Terus cukup mbateni ringkes prosesnya cepet no ya. Iya, ya jane ora cepet banget sih keju. Ya, ya tetak neteli bareng kok ya anak ya. Iya. Cuma sering kese itu dibandingkan sing lainnya to. Nah, terus dhewe pernah bakul rasa apa wae, Mas? Ya. Selain spesialis sanyo iki bakul rasa apa wae? Kertas. Kertas ya. Kertas saiki sih jalan apa? Tas sih jalan, cuman kan ya menipis karena sekolah do tutup. Sekolah do tutup. Terus pernah main kerdus bareng ya? Ndek ben banget Mas. Pernah main kerdus tapi terus berbi yo kuwi mau mergo ribet mau. Kan cuma modal motor karo bronjong tok. Terus meneh nek kerdus ki memakan tempat muate saidek. Iya. Nek tuku sanyo iki rata-rata apa 40 apa 35 ngono. Anu nih. Ya kadang 40, cuman iki do ketoke sing lagi tak tukangi do nawari 50 kabeh iki. Ning nek tuku 50 ya isih untung raketan berapa ribu no ya isih ya. Ya isih ana 10 tapi 15 lah. Tapi ya kudu modal gelem neteli wae. Yeah. Ya ya wis. Wis cukup wawancara singkat ini kepada spesialis bakul sanyo ya. Yo. Aku jadi terkenal sa Indonesia. Yo. Yo. Wis penting